maca padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca rereng kawula ingkang miturut agama ayo sedulur Islam sedaya bebarengan hormatana maring mirate Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya ayo pro kaum muslimin muslimat serta pemuda bataya padha kiyate anggone menghormat maring mirate Nabi Muhammad gembira anglerak-lerak
ho ho he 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 ho. Pemudi dari bah segru yang besar sekali untuk meringati hari perayaan ini. Bila kula niki saketuki mriki seperti ditani kalian juru kunci perlu ara-ara kanggo ning syukuran supaya neteka sarta bisa aman. Ayo para kanca padha suka-suka supaya kancane pemuda najan kewan melu perayaan kanggo meringati hari perayaan ini. Bila para rawuh kakung saha putri kesang kados pun cekap aku kula bamanawi lepat nyuwun pangasana. Oi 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 masuk nekat mlaku nuruti ati sing bingung. Rungokno lek rungokno kaya ngene rasane wong lagi wuyung menyang endi kon ku arep jalo tulung. Mendung-mendung utan barat bangkan telku manteling jero ati jenang kula lina lintang bisa lali ana seprang siramu enggalo bali nganti kapan aku tetep angeteni. Rino
atiku tansah sumelan payung sing ilang kabur ana awang-awang wanci udan deres gambarmu terus tak sawang. Sarina de putri Sarina de putri suri puja anasang dewi tiap hari sang putri menari nari di ini aku Sarina de warkudara arane wayang sing lakoke arane dalang limang sasi kaya wong ilang ejebule ra ana sing nyayang. Gokawe lebar njaga kawang tugase kipar sore-sore mlaku muter-muter ketemu mantan ke atine baper. Kenita ake kau
Nabi Muhammad kang tetes utusan kang utus dening pangeran. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, merdeka. Republik Indonesia, Indonesia. Tuhan miliki kita untuk selama-lamanya. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, Republik Indonesia. Itulah hak milik kita untuk selama-lamanya.